Inna ayo sa Nur Amanah hebat warna ini Parque Muda Budaya.
ditata sendok cangkire panas kebul-kebul nyamlet tenan wedan rondene saya Disaksikan kita
sifat adil agar tua mengatakan sifat adil. Iya, barka motor putih. Tresno ate
Boyo sih. Met, paano tetap mana met? Apa nih? Iya, keprihit apa gitu? Cing. Ayo, gini. Si apa tuh ubeng-ubeng? Hah? Yo. Hah? Yo mabur. Ini ngapit bubulmu? Ayo. Gini. Ayo. J. Ayo. Mas, niki rada dilir Pak Iso Mas, untune kula nge-flash ya, Mas. Jadi gak silau ngono. Dipatani mawon. Aja. Nah, untune ra ketok. Ketok wis dipatono wae. Ketok putih. Putih cilik rada maju. Disuk Mas, mek ketok ning layar, Mas. Gajah, disuk. Ayo layar. Nah.
Hei. Hei. Ya. Halo. Good morning. Oh, nak bunyi apa? Good night. Good night. Morning gundulmu. Bener terasa cerewet cangkeme. Kayak kumane delok Bu, kumane. Wah, toh. Nah, oke baik pada malam hari ini spesial untuk Panjayong bersama untuk rumah saya juga dan juga mau kembas tembusin apa lek? Apa? Ambekan kuwi ketibanan Ngene ki mek. tak takoni ngajal. Mabuk pesing kok ngene. Mabuk pesing. Oh nyiprat. Leh, ngobrol masih rasa nyiprat untune. Idune. Untune rasa nyiprat yo. Copot Salam saya. J. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biar met Luar biasa. alhamdulillah awak dhewe tekan desa ndi met. Alhamdulillah. Kijan. Ayo, awak dhewe milu sapa met? Milu warga muda budaya Jatilan Indonesia. Berikan tepuk tangan dulu, Luar Bos. biasa. Jadi Ini ngene. acarane suran Mas Andes. Surah. Pembersih Ya. pusaka. Lah iya. Tul. Idani. Ora ora wae. Apa? Aku rene iki. Napa? Iki jimat met. Mosok. Demit randulit setan radoyan. Nah, iki jenenge Oh, iki ki. main raudan. Oh, main raudan. Penolak. Aku iso nolak udan. Mosok. Untukku kan ngono. Oh, dadi anu ngepung bumi ngono ya untumu ya. Nyakup ngono ya. Tak kegidoni awakmu. Awak dhewe ngake masyarakat kene. Nggih. Muga-muga lancar rezekine sehat selalu. Amin, tentrem ayam. Dan nek nonton iso temoto nonton. Nggih, luar biasa, nggih. Rono jan. Saka sing tuwa tekan nom. Heeh. Ning Sing- kok tuwa kabeh to, Des? aku ki tekan kene iki pahing rupaku dhewe. Lah kok iso? Terpampang hitam di sana. Oh. Kayak mak nyik. Kuwi bar mlebu luwang mau piye? Ayo, Bar mlebu luwang. aku ki kentutan luwung. Aduh. Tes ngene Wis tak waktu. kandhani nek ana jengset aja ning ngarepe. Aku ra ning ngarepe mak. Lah, Setruk. Yes, nggih. Iki alhamdulillah. Met. Alhamdulillah. Awak dhewe niki nek kudu menghibur. Nggih. Ditancep ke layar ngono barang ya. Walah, kan. Kae layare tancep. Layare ditancepke. Iya. Iya. Kok iso ketok rupane ya? Ya, Aja. kok Jadi- iso ya? Kok iso ya? Awak dhewe maju milu maju. Mundur ya, mundur. Awak dhewe kok disomen. Ayo, kuwi jenenge digital. Digital. Media. Media Sotrot. letting ngene iki. Betul. Sone Rejim. barang ya wis. Ah. Rejing tekan dhuwur Ki kono. sone apa, Mas? WN. Wow. Kok WN apa? Yo, dan malah kowe diantel aku. WN. Sik, ini iki tak omongi met. Apa mana? Aku mau ketemu Lik Sukidah. Sukidah sapa maneh kowe iki kok yo Ada. di. Ini ada. Oh, kowe. Ki Sukidah. Bakul klambi kuwi. Hah? Bakul klambi. Bakul Lombok. Oh, bakul Lombok. Mesti cerewet. Weh. Walah. Weh, lho. Wono sida-sida kok lah. Ora ngerti met. Delok. Wingi aku bar kene dingene met. Heeh, bar piye? Ternyata kiting met. Oh. Oh, stroke apa piye? Cara gorene met, Baik, yang satu ini dengan artis kita. Wah. Tentunya Mabu GPU, Des. Ora parfumang kok ya. Jak ayo. Aku yo emah. Nek kowe emah aku yo emah. Sandeng. Ayo. Baik. Juga dengan artis kita. Kemako ketek keliru met. Oh, keliru. Kowe romantis nih, Mbak nih. Ini. Kok iso ngono barang? Rongo Oh, sareng. iya. Rongo. Rongo iso nyemprit. Rongo iso nyemprit barang. Lah. Masya Allah. Bebek di rumah jangan mongkol ya. Abang di sini mah kerja. Bebek di rumah baik-baik aja ya. Ayo. Ora. Ayo, ada. Wah kok boleh didoni gitu kan wah. Baik, yang satu ini dengan artis kita lagunya sing sip oh. Apa? Ayo jungake lagunya aku. Kijing miring apa? Oh, sik to. Lambene anteng, lambene para prin lambene. Lambene para prin lambene. Ayo. Kita anak pemuda umat Islam mendirikan maka putek lehor sing Kowe ora romantis. lakune sing romantis celuk-celuk diwarai Lagu niki yo sing sip to. yo kok lakune sok Kita anak pemuda ngono apa? ayo sik Baleni enggak? anake wong tani aja ngaji aja wira-wiri mani tenang
lilir. Tak tutupi sik. Ayo. Nek. Anu saiki sing luwih power. Power. Bumpek bumpek. Ayo. Kok ngono? Nah ya. Urip sepisan wangil tatanane. Setengah. Ha. Sedemo tuh. Hanya mlaku. Melanan truk. Goblok. Sedemo. Bela truk. Nah, labe. Aku ki lanang tenan Mas. Oh, alah kowe iki kat mau mintrat-mintrate teleken to. Pada aku beceret wingi-wingi. Kok ya ana uang gak? Ayo. Yo, Mas. Ngono mon, dremon, tes, tes. Mer. Gede, Mer. gede. Mer. Kukune gebak telek. Yo. Anak apa piye? Apa diget-get nang? Apa dia? Apa diget-get tuh? Apa itu? Apa itu? Apa piye? Yo. Hey. Malah kok jalan wingi kok. Nah, ini ngene sing romantis kowe nyanyi. Heeh. Karo gandeng ceweke, ada uncalake ceweke. Iya. Nyanyi. Nah, mlaku sono nyanyi rasa dimusiki, romantis. Petok, kok petok kepiye? Yo, sayang. Sadurunge turu, ngono to. Kuwi aku ki mau wedi Lah kok nopo? jempole gebak telek cecek. Oh yo nek wae to Mbak iki. Yuk, Ayo. lagune. Sayang, ngene Mas. Sadurunge lunga weneng ngono wektu aku ngesun pipimu. Ora krowak. Tangkem iki lagu Met. Lan ngelus rambutmu. Piye? Korok Mosok sak silit-silite. selet kok iso mengkorok? Oh, ya Allah Gusti. Sayang. Aja kowe. Kirim salam sing kok katolan. Warang yang kesekian. Kanggo cinta sing tak sayang. Iya, hah? Koyone nganu Met. Napa? Lu di lor watu. Lah kok iso? Ngono. Merah pilih foto mau. Lah nopo? Ngene. Kok gaya apa nih? Gaya budek. Gini. Iki kesem-sem ngono kok ya. Ya, wong siji kiri. Ya. Ayo, saiki tenang, Met. Kowe juga siji, Met. Tak pelehke. Hop. Kowe anteng. Ayo. Aku iki wae mantep iki aku. Ayo ngaten. Iki. Iki. Nih, ayo ngaten nih. Nah, kene. Iki apik, Met. Des. Iya. Sip. Apik iki. Iki tenan kon, Des. Heeh. Oh, aku walah kok ngene, Des. Ha iki mau main sepak bola kok, Met. Hah? Mau main sepak bola iki. Iki dadine romantis boxing lho, Des. Iki tenan iki. Gon. Ayo, Nek. Ayo kok. Walah tangane padha karo aku gedene kok. Sampeyan ya. Wis rasane mati sak jeneng ae. Piye? Arep bareng. Arep aku arep ono. Kono yuk ngatemi angel kandhane. Kon ngomong, Met. Jajal kon ngomong, Met. Met kon ngomong, Met. Namine sinten? Pipi mas. Iki jalan ya. Iki biasanya masa setelane, resete. Ya ayo, takoni, Mas. Wes pas Wes, wes. pas. Setelane bisa ngomong. Namine sinten? Aldi. Nah, pas to, Met. Setelane Kok ngene iki? Eh. Sepasang waria jatuh cinta di bawah asuhan Dewi Asmara. Iki, yo. Helikopterku Ora apa. keserempet. Padha linggise. Padha linggih blokmu. Padha linggise. Ayo jojo-jojoan ya piye? Karo Mas jojo-jojoan ya.
Ya, sekarang kiri Mas, sekarang kiri. Kirim salam sing kadongan kanggo Dinda sing tak sayang. Nah, kaya tuh tak idoni wong rampung lho. Najan. Ya. Astaga. Ayo najan kowe. Najan nado ing panggon. Kowe iki piye ta sampeyan piye? hah? Piye? Kamu sore, Des. Aku gini. Oh iya. Kanggo gedibet e. Nang kuat ora sing lho. Wong iki ra gedhi rasa itu aku kuat kok. Kowe sing gedhi tok ra Ana kena. ngono. Balik ke ono men. Kene berarti ngatepi rono mi. Halo. Iki sing tenan. Piye tenan? Ngecik. Kanggo Dinda sing tak wedian met. Napa? Balik, Mbak, balik, Mbak. Wis, Kok piye? wan. Kowe mending anget aku walah dekong, Des. Iki apa ototmu lengse? Piye lengse? Iya, Wah, lagune uduk kowe, Mek. Iya. Lagune ganti. Iya. Lagune men milu kabeh. Oke. Ayo yuk. Ayo joget kabeh yuk. Kabeh. RT papat sing kompak yuk. Ayo. Saiki dinehi vokal sik Met, men rada ana semangate. Heeh. Ibu-ibu nyuwun banget. Ngono, Met. Aku tak timbrongos di dasar ngene, Met. Itu aku nih tim tua tau. Ono, Met. Ayo, Met. Kalau pulau muni oe yuk jenengan sor nggih. Mentret. Mentret. Ayo pucuk. Aja iso. Lupa. Blebek kabeh. Yo. Untuk sor. Lah cari ibuke malah untuk kumrocol kok Mas. Sor. Oe. Hae. Sor ngono, Bu. Hai, sor. Ngono. Didoni wae ta. Sakene saya Met. Iya. Oh, kok wae milu ya. Oh, milu ya men aku lah. Drame. Tek. Tek. Ono Met.
tek jepot. Saya nyanyi yo. Ya. Nyanyi apa ya? Lah masa sama iki? Hah? Ojo. Kok ngocok iki mudi dhewe kok. Nyanyi apa? Lagu apa? Ayo bro datang. Selamat datang selia kami. Selamat datang di kampung ini. Bila ada kesalahan kami, harap kami dimaafkan. Selamat datang di kampung ini. Selamat datang di kampung ini. Bila ada kesalahan kami, harap kami dimaafkan. Terus adikku yang ku sayangi, apa yang kau tangisi? Mari kita bersama menari lagu yang menarik hati. Soleram, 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 anak yang manis, anak yang manis jangan dicium. Sayang kalau dicium merah bibirnya. Orang Bali. Adikku yang ku sayangi, apa yang kau tangisi? Mari kita bersama menari lagu yang menarik hati. Soleram, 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 anak yang manis, jangan dicium. Sayang kalau dicium merah bibirnya. Piye? Hah? Aduh, piye wis tuwek kok ya. Wes, Met, iki balik iki, Met. Niki nyanyi kok ngono le nyanyi. Wes balik, balik. Balik. Wes awak dhewe le jengklitang wayahe, Met. Bagi-bagi waktu misae, Met. Ayo. Wes, ayo. Kita nyopot gundulnya. Ih. Panas rempek. Rekasane ayo, Met. Saiki salto-salto, Met, menawa ana rezeki didum-dumke, Met. Iya toh? Iki biasane saka kene. 150, 500. Ah, kuwi. Kuwi. Piro? Krekel iki gur moto duiten. Endi? Iki kocok 1000. Nah, iki carane ning laris saiki ngene, Met. Jaman biyen ki nek dodolan tempe, sing dilalem tempene. Nek saiki kan dodolane wong laris. Nah, ngono, Met. Yuk, saiki dijingletke sik, Mas. Ayo.
Lagu cita permintaan moro kasalira goreng kutira pamre cenane janmo ya teka ekaya yuk lagu cita permintaan moro kasalira goreng kutira pamre cenane janmo ya teka ekaya Yos. Go. Awas dari dhewe percot. Berimu. Kau sepok.
Mamut rasa kamangungsan murah tembah lan durjana wasa campur gundul niat ingsun matakan sapa sejati ya sejati loyo kanthi sumarang ing ngarsaning Gusti Allah ingkang maha kawasa sungkem dumateng panjenengan Gusti kang maha agung Reksa bumi pajak asri kanthi mamarti kakang kawah adi ari-ari sedulur papat sedulur lima kang sinebut pacar uga sedulur kang kelair bareng sedina lan uga sedulur kang bareng kelair sewengi padha rewangono ingsun duwe gawe bakal anggelan kabudayan kaki danyan nyai danyan kang manggon ana ing padukuhan ijan kaki danyan nyai danyan kang manggon ana sakti wonten ing Nyawijing Saksenana anggonku bakal anggelan kabudayan Ger anakku wedok cahayu padha ngati-ati amarga nyai kadung salah musrawuh ya Ger nyai kadung salah musrawuh mancing
Kudo budaya. Nggih, mbok pilih ingkang ajeng ngersakaken lagu saged Negara Angin. Boleh apalagi iki? Mepet-mepet ora iki nggo. Oh. Telepon apa? Tak kira muatane malan. Apa? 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 Kenapa kayak orang?
Batur ya. Iki ono wae lho.
Mikir saking ayo Jakarta
tansah anggranggono wit saking kirang trapsila nyuwun kuning panaksama Nur amanah Ayo Nur, ayo Nur. Nur bola Ayo Nur Kita. Nur lila Bapaknya wira kuat kayak gitu. Kasih jalan. Maturun Bali waras, Bali waras, Bali waras, Bali waras. Yo!
yuk. Ayo saya mundur. Habiskan.
dibantu. Oh iya.